Tertib kuwi ora gigit. Lho. Kowe kabeh tau mikir ora? Apa ora mikir rasane kok terus? Jawabane gampang. Amarga wong-wonge sak karepe dhewe. Contohnya ya apa-apa mesti abang. Nanging isih wae diajar. Alasane klasik sepi iki kok nek sampean jerit. Lho kok iso nabrak? Ya iso kowe sing nabrak ora. Bar kuwi soal mantri kuwi rasane kaya lomba. Sing sikote paling langgeng kuwi sing menang dhisik. Wong sing tertib malah dikira wong iku. Padahal betul-betul mau sebuah izin. Buang sampah ya ora wae. Sampah sampah. Ora betok ono. Ning sampah malah dibuang ning got. Kok nek banjir malah gawe status WA. Prihatin banjir nang desaku. Padahal desaku ora ning gendut. Prihatin apane? Kowe sing nyumbang plastik paling akeh. Ketertiban kuwi sejatine ora angel. Kudu diomeli, ora kudu nunggu ditunda. Cukup mikir sadetik. Yen aku nglakoni iki, wong liya kudu ora ya. Gur mikir kuwi to. Yen jawabane ya aja diteruske. Sesimpel kuwi. Dadi aja rumangsa paling bebas. Bebas kuwi ana watese. Yen kebacut bebas, jenenge dudu bebas maneh, jenenge keblinger. Ayo tertib setitik wae, ora usah sempurna, sing penting ora ngrepoti wong liya. Yen kowe tertib, urip luwih santai, luwih penak, dalan luwih tentrem. Lan ora perlu pura-pura kaget nek ana masalah. Wis kuwi wae, yen isih ora tertib, ya siap-siap wae uripmu ketabrak aturan. Sampun, Pak. Nggih.